Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Supronet Channel di Jelajah Desa. Hari ini untuk aktivitas hari ini kita ke kandang sama istri saya membersihkan kandang lur. Jadi setiap sore ya. Jadi nanti kita ke kandang sampai selesai dan ngadai rabuk. Itu simak terus hari ini bersama saya Supronet Channel. Supronet Channel. Mah ngadai rabuk aja ya jadi ya. Apa? Ada sing pondokan sing nek orang tua lho Mas. Sing jenenge Haikal yo ngono. Nek telung dina nek kono mbek kancane wae asal gak salah Mas. Nomor salat ngono salat. Lah supaya salat opo nek kancane gak nyemaur gak kancane wis enek Mas. Wis gak enek. Ya wis enek sama dek keteduhan runtuhan iku Mas. Terus mari ngono apa jenenge? Anak banyu kan ngolah telung dina ndek kene ngolah masa sing ngombe gak wani soal iku ngene. Duduk dae gak melok gara-gara mujine kene kok kono. Terus kene sing ngelak te mati. Loh, lah kok dek ketindian ta? Iya, kejebak ndek runtuhan iki lho. Terus nek sing nangis ndek rumah sakit iki le diamputasi kuwi. Mana terus gak bisa hempet lho. Arek lanang gak padha yo be wong gede kurang cilik teh RSD berarti anak SMP lho. Tapi arek kemang jek urip ketindian. Sing Haikal memang urip, sing kancane wis gak enek. Jadi dhek dalam tertimbun runtuhan iku mau yang jak salat kancane. Wae subuhan. Kaisaan wis wae salat opo lho wis kancane di kancane ya salat ayo salat. Tapi terus tindian deh Wisan. Iya ya. Siapa jadi imamnya? Kalau mau pas salat apa ya salat nan lho. Kancane di bongkok itu kan semaur kan wis mati ya lho. Njane ya wis takdire. Sebenarnya anak sing arek lanang lho Mas. Nangis gak delor iku. Semangat ya, semangat bisa belikan sepatu. Jadi jelek-jelek sepatu sikile. Sikile itu diamputasi. Cilik-cilik tok. Tuh beluke munggah nang pek gemi. Lek kaya tangannya lek mangane lek ngono. Iya. Ngerapuk iku lho karepe. Ngadai rabuk kudu duwe alat ngene lho ya, scrub cilik ngono ya, penak ya. Iku scrub es krim yo. Mbak iki tek wis dina sekare kersane Bu. Tidak soro-soro kan ini. Cilik-cilik tertimpa bangunan anu pas ora masjid lanjane iki Mas. Lah ya. Dane mak kerautuk ngono. Belum monggah. Ngomong ngono apa Dek Tegal ae. Iku wong arep ta, Le? Aduh, sari jalan dari anak di sana. Sana gendera Tegal masih ules model. Tegal itu tambahan cukup sekali wong gendera ngono. Lek mangan suwi. Ngomong ana arek Tegal dhewe tambahan Ngerambanan akeh. ngomong
Bahaya munggah dulu ya. Yang ini munggah. Ini Darman dipakan itu ketok ini. Iya rada royokan mangane dhelek kan, Dik. Heeh. Iki masih dibangun sama anak telu papat orang kena awake kok. Iya. Dari akun. Spill nih, ki wedhus nyar. Hiburan nih. Nah iya. Resek nang kandang hiburan. Lur. Yo ngombene sampe jokok nih Mas. Ngombene. Iki nak dipong sih Mas. Pongen. Malah gapuk masih kenekan iki kok. Iki lho gapuk. Kenekan apa jenenge? Iya. Dia durunge nek iki kok seneng gawene. Mbene gawe nambah pring. Lur kemarin yang beli 2 ekor lur, ini masih kecil-kecil. Calon dari bitan. Lu apa ngelodong itu nu? Iki lho, pawon-pawon ki apa sing simpel-simpel ngene. Gini ada rabu arek bungsu dikenal ya. Iya. Aku kokap. Saya ki gak nang dosong selak mawut-mawut ngono nek nggone ya. Saya berarti bisa milih-milih metu iki. Goblok iki gak gelem. Ali. Ada kok kono lho. Kita pret. Terus mupret. Lah aku coba tambah iki. Gimana mau aku dipasangin dengan kata cocok. Iya dipasang anu yo. Palangan ngono. Oh berapa ki ku lho, Denek? Jogok nang ngombene mbek aret karo. Aret. Iya, ambek sono kanan pisan. Iya, iya. Ngono selontongan. Menarik lur. Si aktivitas sore hari seperti ini di rumah sama istri saya. Semangi banget. Bebek banyu mau. Iya. Oh ya wes titik tapi. Iya iya. Oh ya entek. Kayak ngono ya. Ki tak jelek. Itu aku tak gegem, Dik. Yo. Jenenge gede cilik kok. Sing kula gurung patek ngerti nganu makanan tambahan. Wah, dentekne iki. Dentekne sing gede-gede. Iki kelamet-kelamet rek. Ada loro aja nih, Mang. Hah? Ada loro. Lah piye? Kadae kotak ngono. Yo engko di nganu. Golek ngombe neh. Banyu anget. Entek wae. Entek nek kadole yo. Kadek minggu iki ora. Beluk. Wah. Beluk. Nah, iki lewat terus iki ya rabu cocok iki.
Hah? Sik golek ngono ne. Krope. Tak iki lho. Iki tak pakane kok. Kesibukane wong desa iki. Golek wong kutha, sibukane nang kafe, nang sing penak-penak wong desa, nek Tegalan. Nek Tegalan. Resiki kandang lho. Resiki kandang lho. Lho sing kono lho Mas, iki lho. Sing amber-amber iki lho. Lho sing kono. Lho. Patune mos sing teles. Ya, teles sak tengah iki. Tuh, rutune akeh ya. Iki kelopone sesangit iki. Kelopone ndek dhuwure. Obong-obong. Masih kandang, ngelak-ngelak. Ngepek degan. Aduh ya Allah. Rutune jek akeh. Teles. Sing teles sing nemen iku. Gak diresiki lek gak kutah-kutah lek dong. Munggone gak enak. Orang jeruk duduk isor kandang. Gak diduduk anjene. Tuh. Apa ngopong lek semakan seneng ya. Bulek. Yo. Hah? Dadi ada iwak akeh. Ya kan gede, setengah kintal ya. Yo. Malah dibuweki gak kuat kok. Waduh, dik kita teles dik. Ana teles kono, nguyuh mesti ndek kono. Wah. Yo abot rek. Yo gak dibuweki sih. Oh iya gue entek ana sing garing kok sentuh jarakne tapi ya angel ngarakne kendeken lho kandange. Kandang gawe gak sip. Kurang dhuwur. Aduh. Ambonge ngombak, mbok bungo. Kok yo katani. Cepet tau iki. Ora kecepet le, bukatene ibe aku. Waduh ibe ngono kuwi ya. Guys, alhamdulillah duwe lanang dhewe cilik-cilik kena ngibe menak gede. Ya gak duwe lanangan bingung ngibekne nang ndi. Yen terus gak duwe lanangan bingung. Gak duwe lanangan yo ngono. Ngene napa wong ngene kok. Riwari. Tapi nek duwe dhewe ngene sak wayah butuh wis. Aduh. Makan gini nih. Teles ikut pedes dongkar sih yo. Pedes ya ngerti, kak dia bongobongi ya bongak-bongak. Tau kata merutu kali ya. Lanangnya ngambung-ngambung sing iki. Cek cilik iki dambungi.
putih iki lho. Putih iki mau. Tapi doyan ae. Entek ngombene. Terine entek ya mbek biasa lah. Di mana kae iki petenge gawat di sing iki. Aduh. Allah Akbar. Rutune wae. Kayak pulune ndak sira. Pengen dan rutune wae kepada dabung-dabungnya kan. Enggak siapa enggak nemen. Bala apa ndak sireng. Sing ngene perutukan ngene kira. Bala kok nemen Mas perutune. Harus dabung-dabungi lho. Ya ya. Ada boboknya tambah parah. Telanjang. Enggak ada motor-motor udah. Ya, Pak Belangsing, Bro. Oh ya nanti tegal kono lek isu aja turu ati kucing. Nanti kucing ae lek isu. Alasan nunggu toko ada HP-an. HP-an mbek turu-turu ae. Iki. Aduh. Ini kok tambah nih. Tingkok terus ya. Iya, Jan. Enggak tunggar. Tunggar kok dibakar PT. Oh, gitu tambah nih. Kurang boleh ya yoga. Hah? Yoga mu loh. Wong arep Tegale cukup. Di kurung cek ngarep kok.